Mulai? Ya. Wiwitane anderek sang pekik pria bagus kang olah Rokok. Sowan menyang kathok kutha. Kathoke sapa? Iki jame ya mati. Ngene tatin ki ya mati. Ya ora. Deloknya didelok ki. Jam pira? Aku lak sing ngubah tanganmu. Maksudnya? Jame yang tutup meneng wae ngono kuwi. Oh lah ya, duk gue ya piye ya len jelaske wong. Ya bener kok ya Ya bener kok aku kok. Sing urip ki tanganmu nek jame mati. Jam itu barang mati kok. Sawan menyang kutha gedhe. Ayana. Sing ngantuk. Roprae bubar aku ngantukne. Iki aku ya tetep urung entuk medun. Urung pokoke. Wah, ya kelakon lemes tenan iki ning dhuwur iki. Kowe nanteng nang kono sik. Lungguh entuk. Entuk ora? Sapa? Iki lingguh entuk ora? Aku iki ora krasa kok takon ngadeg nang kono ki arep nyawer ora ngono lho. Lah iki lagi gending iki lagi buka kok Oh iya, berarti dirampuke sik. Ayo didelok jogete gawene sike kok. Oh iya. Jogetmu kudu apik kuwi. Nek apik pira? Nek apik pira? Wah, lah nek kono regan ngono kuwi wong aku ki cah lumah. Cah nyanyoh watone iso gawe lega pikir. Wah, Tegese jogetmu. Yo, mengko ya. Yo. Saiki bawa sik. Yo. Bandara terus kayung yon selendang kuning kang saking wukir suara kurang permana neno. Sapa? Sing kurang permono sapa? Gento. ning wasis angung marang bendara Lelole. Diah Sulistya pijer ngincangake alis Terus tresno sesideman
kok jogete ngotal-atil. Ya mengko wong urung ya urung wayahe. Oh, iya. Sabar. Oke. Liwat kincanging alismu kawasan glenda atiku nadyan musling serius aku isih mampu lateni solamu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gemlang ketuwungan trimo jiwa ragaku pak karun kehormatan mampron rubuh ngarep urip ana kutha gedhe kawe tak tukake isine kawe apa wae nadyan sesidepan luwih becik patenan nindang perpisahan wangi samudra marang kula warga karupan liwat kincanging kawasan glendang rasane ngatiku nadyan musling serius aku isih mampu lateni mongko kowe bocah gunung anjir bocah gunung jiwa ragaku kak kahormatan mampron rugarep urip ana kutha gedhe kawe tak tukake masa isine kawe apa-apa wae nadyan Ya, wes kowe lungguh Tin, kowe lungguh.